Ngeracik kopi dulu lur. Sing tebangan mau sore ta Pak Ron? Nggih. Wah, Mau kabeh. gandem tenan Pak. Wis segel wong loro tok. Yang 3. Yang 3. Nggih. Ah sing ngangkat 2 meteran endi Pak Ron wingi? Wangsul. Wangsul. Aniki. Napa? Aniki. Ah saiki dites. Ta Pak Ron? Awes dongane seje. Saiki dites kon ngangkat 2 meteran. Seje dongo iki, Bos. Sono wae. Pokoke. Wis tekan kene wis beda, Bos. Wis tekan kene to? Tekan kene tawar ya. Nek wis tekan kene wis ora mandi dongane. Ani ndek Mas. Heeh, ya Mas. Biasane yo. Mas nggo adinya. Kopine diombe sik, Pak Run, Mas. Laren sik kopine. Dingu adem Pak Run kopine. Dingu adem. Baru aku sih. Ya, Tak bukain. ya. Ya tak sepil lagi sing takon. Sing wingi takon iki juragane kayu. Sing takon ngangkat 2 meteran kae wonge. Iki juragane kae sing ngangkat 2 meteran wingi kae ya. Wis sesuk ora semang takon-takon meneh. Ki wonge kek bongkar ki. Wis paham. Ya, ya.
Terima kasih matur nuwun sing wis dong subscribe ya. Sing wis dong komentar, mbroh komentare apik mbroh elek. Kae sing jelas pokoke wonge wingi sing ngangkat kayu balok 260 cm. Yang koek-koek nggak datang, ora melok. Ditinggal. Dikurung karo juragane gawe ngesuk meneh. Wis ora do besik kopine. Ya.